mepet mangga sesare dherekaken beksa kuda Mataram minawiji saking desa wisata Krepet Sendang Sari Pajayan Bangkul Nyayu Jakarta. Condro menika tawananipun Bapak sekawan saking keluarga Beksa Kuda Mataram. Wondene pawang menika kaasta panjenenganipun Mas Suryanto Momos. Ingkang asesilih si pawang ganteng. Wondene ingkang dados cucuking prajurit. Dalu punika kaasta panjenengan Bapak Guru Nur Rohman ingkang rupanipun bagus uleng-ulengan wonten ingkang sisihipun dipun aturaken panjenenganipun Mas Andi. Dalu punika ugi wonten tukang kebun saking SMP Telu Pajangan Bantul menika Mas Suyanto ingkang rupanipun bagus gagah pideksa sak meter punjul pira ingkang sisianipun menika saking Padukuhan Mangir Tengah Mangir Lor menika Juragan Kayu. Bapak Ibu ingkang badhe nyadhiak kayu supados menghubungi Lek Jodin. Wasana sugeng amirsani kanthi para kaning atur kula. Beksa Kuda Mataram Gepro Audio Sound System. Ora tega rasane ngatiku ya yo ninggalake sliramu kanyo idamanku
alasan mongleku aku titip kembang mawar biru Ya iyo iyo iya iyo oke nono minongko tondo katresnaku bakso kudo Mataram kudu melu nderekake Rama lan ibuku mulai neng desaku wekasan mung walingku aku titip kembang mawar biru si punjul 10 dina Kudu Mataram, Beksa Kudu Mataram. Yuk, Krishna Dut. Oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, Bos. ya yo
ya. Wis. Nalika ing wayah sore gawan amung katon esme ayo amung tansah gawe awe Ya. ledo
Yos. Ya. Hei Yo. ya. Ho. Wes. Dari mana datang kalita? Dari sana turun berkali. Kutu tesomo yang melire sing kira-kira sing dilire ora rumangsa ya Lah lah lah. ya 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 oh Yo. Hei ya. Hei ya. Wes. oh iya Hei ya. Hei ya. Wes. asing yuk lureng olane sawa dase cilik untute yang to lire sing kira-kira sing dilire ora rumangsa yuk Oh ya. Bos. Oh ya. Soku domata Zao Lo lo. Ya Lo. Lo. Oh, yes. Ya. Oh. cilik dik uti dawa yen tong lirik sing kira-kira sing dilire ora rumangsa urip wis ya yo abang maneh ora luntur wong sing ijo lunture putih bocah maneh ora ngluyur Apa iya? sing di bojo ora mesti mule Heeh. Yo Yo.
Yuk yuk. Yo. Ijo-ijo aja diundui Ya sing apa? dibojo aja dirusui Bener. buka iki ana jajan Bener. Kodame pokok ingin Huh? Yuk yuk. mendung cemudo lombok buka laci ana jajane Bener. durung wis ngundang simbok Iya. durung mesti dadi mantun Yo. Wes. yo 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 Ah Eh. ah ya. yo yo Ah ya. yo Nah Ah ya. yo Wes. Yos. He ah he ah he ah he ah he. so bakso Udo Mataram ya Original. Kipro Genderono iya Yo. Regetek. iya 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 oh iya iya Regetek. Jos ya yes lah waduh yes dilestareke mas yuk iya iya gandrong-gandrong marang putri saka langit Viko, Viko. lapo pono sewanto Oh, iya. raja muda saking pantasan Moden Udoyo Gandrong-gandrong Wes. Ya. lapo pono He ah he ah he ah he ah he ah he ah he. Yo. Udo saking pantar angin kang tanyoto Moden Udoyo Iya. luar biasa sih ayo wes Wes. yes yo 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 satu telepon belum bang nanti mundur niki wis celenge wis arep metu niki sabar nggih nggih mbak-mbak niki rada mundur sing rada ayu-ayu mundur nggih tindakane kok dadi adus seneng gitu ya iki Ya. iki kok ora masak kok medeni to dipacake liyane do bagus kok kemarin tak ngono Ngono mau ya ya njaluk lu aku. preke nek diore-ore iki njaluk diore-ore sing rada bagus ngono aku mah Ku mau le nembung ya aku didandani, Mas. Ngono. aku dadi jewewek kok Ngene iki meng ana ning Beksa Kuda Mataram lho, Mas. iki biasane iki wau ke beksa Kuda Mataram Alah, iya, melu no. ora iki kirek Kirike pakane BR ki dadi gedene sakmono. ya Yo. iya kulino mangan ya biasanya apa mentune biasanya gue guntang gitu ya kelintang apa yo Ya. wah carry He ah he ah he
Yo. Klintong-klintong numpaan dong ngabel klingkong. Graya-graya saeko tong kantong bolong. Adi gadang ade ndang goyang Semarang. Iringane benang kendang rebab kembang. Ilang samar atiku ora sumelang. Anora cemplak ngandang goyang Semarang. Iya. Lagi ora diwadahi to mau. Waya mau ki Mas Abdul. Iya. Gluduk. Klintong-klintong numpaan dong ngabel klingkong. Klingkong. Gaya-gaya saeko tong kantong bolong. Adi gadang ade ndang goyang Semarang. Iringane ora sumelang. Derenge matoken ingkang saselipun Bimbang radi mundur. Nggih. Goyang Semarang. Nggih. Yo, Yuk. terima kasih. Sama. Wes. Wah lumayan iki lumayan. Woi. Yes, pokoknya tinggal mati perteni. Yes, lumayan entuk saya entuk ijo biru-biru kok. Heeh, kena nggo nokoke madahmu. Yes. Iya. Wes. Cara teki sikrasi ngiu-ngiu Jangan kore katater terplayun Ah lumayan Sono sulit saya banter banter Sirit setar si korek betul cinta Niku pun zina Nggih, aman-aman yo. Muhammad Yo juga. beraksi Yo. Mada wedi penontonnya gitu. Yo. Up. Wah, lumayan. Bener. Lumayan di bendaharane gitu.
syukure keteter banter playune suprandene siteji ngecece soyo suwe Saya banter pamrayone Siti cimbang keteter sikore mata ajine yo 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 hara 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 ios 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 yep Wah iya monggo tak telepon Bang radi mundur TKT aman banyune rapate oke si yo Sorak-sorak mendekat mundur Sekarang lewatnya Ite turun Asure suko Bekso puto mataram Slow sing ora tabrak celek. iya salah sing wong ora arep nibo kok dijorokne gitu. Yo. Yo. Oh iya. Bakso muda Mataram lho. Reget cek. Yo. Yo. Yes. Yo. Luar biasa sih. Yo. Iya, gue mau Pagi Iki jane arep nyelek. sak kecekele. Sik. Jane. Yes. Yes. Aku ki jan mbok mangke. Liran sikek, Mas. Mas, saya ketemu mau nggo tuku wadah iki, Mas. Kita ele mesake lek kok mawut-mawut. Bapak sinten mau, Pak? Pak E. Monggo Bapak. Ki monggo sing kepareng badhe menyumbangkan suara emasnya. Oh, tak bawanane sikit sedelo ya. Oh, bawa bapake Mas, monggo. Asapen bengi. Iya ya. Bawa Mak. Saben bengi nyawang konang ya. Oh, nggih. Ini pangunten. Caping gunung iki. Nggih. Matur nuwun Mas Gatot Bayu. Ayo. Keamanan. Slow, Mas. Sabar Mas. Iki bolo dhewe. Keamanan monggo. Sik, Mas. Mas keamanan. Niki dilanjutkan apa mboten? Nggih. Bapak keamanan. Monggo Mas, Bapak keamanan monggo. Sabar. Konco Dewi. Matur nuwun untuk konco-konco seni juga yang malam hari ini hadir. Nggih. Yang bukan anggota. Sabar. Yang bukan anggota. Monggo. Kasuwun ingkang selain anggota monggo. Kasuwun dari belakang pagar menika, dari Slow, Mas. biar aman nggih. Kita di sini seneng-seneng ya, Iya. Mas. Mesakne sing kagungan dalem, Mas. Iya. Mesakno sing kagungan dalem. Enggak apa-apa, Le. Enggak apa-apa. Pripun bisa diamankan, dikondisikan ya. Aman ya, Mas ya. Oke. Heeh. Mas keamanan terima kasih. Heeh. Iya. Sudah ya, Mas. Oke. Heeh, kowe iki yo nang kene membolot kene ya ngewang-ewangi keamanan kene lho. Heeh. Wis sabar Mas. Ya, sudah Sabar, aman. Isal. Sabar ya. Isal sabar. Ya. Ya, Mas. Heeh. Iya. Sabar. Kita jantel lagi ya, Mas ya. Kita di sini hanya menghibur, Kita nggih. seneng-seneng ya, Ampun Mas. kali nggih. Heeh. Monggo pun jagi keamanan pun nggih. Nah.
Selo ya. Sinten sing damel ramen, damel kisruh mengganti biaya gentosi bapake. Ingkang kagungan dalem. Ya Nggih. Mas. Nanggap Nggih, koyo nggih. ngene iki ora nganggo Iya. duit sethithik, Mas. Nggih, pokoknya. Yo, Ya. ikut joget boleh tapi di luar kalangan. Iya, Mas. Nggih, tetap kita gameli. Yo. Yo, Mas yo. Bekso Kudo Mataram, ya.